Ketemu Mas. Sing penting jenengan selamat. Tapi rencang-rencangi sing sarangan. Boten templok ya, Bu. Pak dewe, Pak dewe iki, Pak. Mau nggih tiyang tiga tapi sing ngene kene Pak. Niki belum bareng. Ane wong gak apa-apa kan gak boleh gak apa-apa ta. Nggih. Iya. Aduh wis bleh. Aku yo ro dhewe ngene. Parah ta. Oh. Yo ro dhewe ngono-ngono Mas. Kayak Dik Doro kok lho yo. Aku tak wae. Waduh Pak, banjir tak ndelok. Lho. Waduh Mas, tak delok aku langsung mlayu nang sawah iki. Dik Doro nek kami ilang ngelur kadol, ngelur ngalor kabeh. Wis diselamet wis di. Iya. Hah? Wis diselamet. Lah kene. Iya, belok kan di nomor Mbak Ana. Mbak Ana sapa? Iya, Mbak Ana ni Cak Gun. Nah, kenapa? Anu wis Ridwan ora apa-apa. Oh iya. Belok. Iya, iya. Kowe tekul ae yo. Iya, iya. Ora apa-apa wis. Piro sepeda mau bang? Sepeda siji loro telu papat lima enam sing siji wis mulih nang loro. Oh, wong sapa? Sapa? Sepeda sapa, Mam? Wis di. Wis di sapa? Ya wis di tani Bandung manu. Aduh, di. Wong ora apa? Keseret to. Iya, wis di ngarepe. Ya tani Bandung manu. Oh, cak wis di ya? Ya beri duan, Iya, ati Mam wis seru bualin kok. Oh.